Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Dumugi surat Ali Imran ayat 123. Qala al-mufassiru rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa nazala lan temurun lama hazamu sumangsane padha melayu sapa mukminun tazkiran krana ngelingaken lahum maring mukminun bi ni'matillahi kelawan nikmate Allah. Perang Uhud kalah, wong mukmin padha melayu, ayat iki temurun. Mengingatkan bahwa pada waktu perang Badar dahulu pernah dibantu dengan tentara malaikat. Fa'ile wa nazala apa ayat walaqad nasarakumullah. Walaqad nasara lan yakti teman-teman wis nulungi kum ing sira kabeh sapa Allahu Allah. Bi Badrin ing dalam perang Badar. Ing dalam perang ana tanah Badar. Di mana Badar itu iku maudhiun panggonan utawi Badar iku maudhiun panggonan baina Makkah ing dalam antarane Mekah wal Madinah lan Madinah. Wa antum azillatum wa antum utawi sira kabeh iku azillatun padha asor padha ina bikillatil adadi kelawan sedhithike wilangan wasilahi lan senjata. Jumlahe wong Islam mek sedhithik senjatae ya titik sing duwe senjata sing akeh iku budal nggawa wong tok. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Fattaqu mongko wedya sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah la'allakum supaya sira kabeh iku tashkuruna padha syukur kabeh ni'amahu ing pira-pira nikmate Allah. Il taqulu lil mu'minina ing dalem nalikane ngucap sapa sira zarfun linasarakum utawi id iku zarfun dzaraf linasarakum kedue lafat nasarakum dzaraf niki id taqulu ing dalem nalikane ngucap sapa sira lil mukminina maring pira-pira wong mukmin. Dadi iki keterangane nasara niki nulunge ya apa rupane ngucap sapa sira maring pira-pira wong mukmin tu'iduhum tu'idu tegese janji sapa sira wa ada yaitu janji tu'idu tegese janjeni sapa sira hum ing mukminin tapeminan krana ngantengaken atine. Janjine ngeten ala yakfiyakum ayyumidakum rabbukum ala ucapane Kanjeng Nabi niki. Ala yakfiya apa to ora nyukupi kum ing sira kabeh. Apa ayyumida yen to bantu sapa Allah. Kum ing sira kabeh yu'inu tegese nulungi sapa Allah. Kum faile teng mburi nggih. Apa ayyumida yen to bantu kum ing sira kabeh yu'ina tegese bantu utawa nulung kum ing sira kabeh sapa Allah sapa rabbukum pangeran sira kabeh. Bantune bisalah sati alafin kelawan 3.000 minal malaikatin saking malaikat. Munzalina hale di temurunaken kabeh.
Lafat munzalin bitakhfifi kelawan diwaca takhfif enteng wa tasdidi lan diwaca tasdid. Munzalin utawa munazzalin. Bala intasbiru wa tattaqu. Bala iya eling-eling. Bala iya intasbiru lamun gelem sabar sapa sira kabeh. Yakfi nyukupi kum ing sira kabeh apa zalika mengkono bantuan yumidda iki. Wa fil anfal lan iku ing dalam surat Al-Anfal. Niki tengene surat Ali Imran enten dawuh ngeten bi salah sati alafin. Tengene surat Al-Anfal lan iku ing dalam surat Al-Anfal bi alifin kelawan bi alfin utawi dawuh bi alfin. Lafat bi alfin kelawan 1000. Li annahu amaddahum awalan biha li annahu karena sak tamane Allah iku amadda bantu sapa Allah hum ing mukminun awalan ing dalem kawitane biha kelawan alfin kawitane dibantu 1000. Suma syarat maka nuli dadi apa 1000 iku salah satan 3000. Suma syarat maka nuli dadi apa 3000 iku khamsatan 5. Kaitan dibantu 1000 mari ngono dimundhakno maneh dadi 3000 dimundhakno maneh dadi 5000. Kama qala ta'ala kaya oleh ngendika sapa Allah taala. Intasbiru lamono gelem sabar sapa sira kabeh ala liqa ila aduwi ing atase tetemu musuh. Wa tattaqu lan gelem wedi sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Fil mukhalafati ing dalem nulayani perintah. Wadinya Gusti Allah ing dalem nulayani perintah. Wayatu wayatu lan padha nekani sapa musyrikun kum ing sira kabeh. Ayil musyrikuna tegese pira-pira wong musyrik min faurihim saking agi-agine musyrikun. Wong musyrik cepet-cepet nyerang enten tengene perang Badar niku. Waqtihim tegese waktune musyrikun. Hadza kang ikilah waktu secepat mungkin wong kafir-kafir nyerang akhirnya Gusti Allah ngedunaken malaikat kata. Yumdit lek sira gelem sabar yumdit mongko mbantu kum sira kabeh. Sapa rabbukum pangeran sira kabeh bi khamsati alafin kelawan 5000 minal malaikati saking malaikat. Musawimina hali padha duweni tetenger kabeh. Malaikat 5000 didunaken duwe tetenger kabeh. Dadi sahabat iku nggih ketok nyanggene malaikat niki nggih ketok. Lafat musawimin bi kasril wawi kelawan diwaca kasra wawune wa fathiha lan diwaca fathah wawune. Musawimin enten sing maca musawwamin. Ai mu'limina tegese kang padha duweni tetenger kabeh. Wa qad sabaru lan wis teman-teman sabar. Sapa mukminun wong Islam wis sabar. Wa anjaza lan wis ngelestarikaken sapa Allah wa'dahu ing janjine Allah. Wa'dahum ing janjine mukminun. Wong-wong mukmin janji dikai bantuan akhirnya Gusti Allah ngelestarekno memenuhi janjinya biangka talat ma'ahumul malaikatu. Rupane janjine niki perjanjian biangka talat kelawan yen to perangan ma'ahum bareng sartane mukminun sapa al malaikatu malaikat ala khailin ing ngatasé numpak jaran bulqin kang pelongko. Jaran pelongko. Jaran sing apik. Alaihim amaimu, alaihim iku ing ngatasé malaikat amaimu utawi pira-pira surban. Nah niki tengerane. Malaikat iki nggawe surban sing kuning.
ana sing kurban putih, syufrun kang kuning-kuning, au bidun utawa putih-putih. Arsaluha baina aktafihim. Arsalu kang padha ngelembrehno sapa malaikat ha ing surban, ha ing amaim baina aktafihim ing dalem antarane pira-pira walikate malaikat. Niki tengerane wau kan enten tengerane terus. Musawimin wau ditengeri. Niki tengerane niki. Surban putih utawa kuning diklembrehno nyanggene walikate. Wa ma ja'alahu Allahu illa bisyra lakum wa ma ja'alalan ora ndadekaken hu ing bantuan malaikat niku wau sapa Allah ayil imdata tegese ing pitulung illa busyra angin bebungah memberi rasa senang lakum marang sira kabeh binasri kelawan kemenangan walita tamainna qulubukum walita tamainna lan supaya anteng taskuna tegese anteng apa qulubukum pira-pira ati sira kabeh bi kelawan an-nasri utawa imdad niki wau fala tajza'ah min kasratil adwi fala tajza'a mongko ora ngersula apa qulubukum min kasratil adwi sange akeh musuh wakilatikum lan setitike sira kabeh wa man nasru illa min indillah wa man nasrulan ora ana utahi pertolongan iku illa min indillahi angin saking ngersane Allah. Al-Azizi kang maha menang utawa kang mulya al-Hakimi tur kang wicaksana. Yu'tihi mayyasha, yu'ti paring hi ing pertolongan an-nasru niki. Sapa Gusti Allah? Sapa Allah man ing wong yasha'u kang kersa sapa Allah. Walaisa bikasratil jundi walaisa lan ora ana apa pertolongan iku bikasratil jundi kelawan akeh tentara. Dadi isone menang iku duduk kok mergo akeh tentara, iku ngono mergo kersane Allah, Gusti Allah sing maringi pitulung iso menang. Liyaqta'a tarafam minal ladzina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu khaibin. Liyaqta'a krana arai ngerusak. Dapat liyaqta'a iku muta'alliqun gumantung. Binasarakum kelawan lafat nasarakum. Nasarakum dhuwur mau walaqad nasarakumullahu bi badrin. Iku muta'alikun gumantung binasarakum kelawan lafat nasarakum ay liyulika tegese supaya ngerusak sapa Allah tarafan ing sak golongan minalladzina sak pucuk sak pantan minalladzina saking wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina bil qatli kelawan mateni wal asri lan nawan lan menjara au yakbita utawa ngasoraken sapa Allah hum ing tarafan yudhillah tegese ngasoraken sapa Allah hum ing tarafan bil hazimati kelawan keplayu bayang kalibu maka padha balik sapa tarafan yarji'u tegese balik sapa tarafan khaibina hale padha tuna kabeh lam yanalu tegese ora merkoleh sapa tarafan mak perkara ramau kang padha nejo sapa tarafan hu ing ma tidak bisa mendapatkan yang diinginkan kepingine menang tapi malah kalah iku Gusti Allah panjen punya tujuan ngasoraken menghina mereka wa nazalat atas mriki mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya amin ya rabbal alamin.